Cilik ayo pin ya. Baru mandi, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa. Selamat hari apa, Mak? Ki Selasa ya? Iya, Selasa. Rabu. Selasa. Dikne Senin. Baru mandi. Nah, esok ki urusane akeh, guys. Urusannya banyak. Kapasku kok entek ya, Gus? Aku kira iku ndang enek noda hitame, Mak. Endi? Kayak titik-titik. Iya. Kenapa ya? Nek ngemplok piye? Mae mbek biyen tau, guys. Sak roe sak batu. Paling efek kabeh mak kae. Kabeh ya. Jete ki ilange, Nduk. Aku ki gak kekrap sirahku. Gak. Yang 0,5 guys, paling rada burem. Sak batu. Mae ngene untungnya ora brengosen ya, Mak. Silang blas ya. Padha mak ora tau dak napa-apa. Ha iya. Yo niku lho sekali-kali wetak medhaken iki nek mak bocah sampe nang endi to. Iya. Tapi kan jarang. Mak niki, mak iki keli nduk sakjane tawar. Lha iki aku duwe. Tawar mak. Nang gue. Kok nang omah apa kok melok-melok? Yo aja di melok-melok ngono. Tipis-tipis. Nek aku ges guluku tak kosok kaya apa ya ora iso putih ya. Kayak apa ya, Mak? Yo. Kayak pedak. Diblabur apa geser ngono? Ireng iki pemirsa. Aku yo tak kosoki wis anu. Mama Eka dua-dua racah, Mak. Wah, kok bilang tentang kuali ini, guys? Lalu anda ini, ya, Mak. Dua-dua racah. Sepuluh yang ungu tak joli, Mak. Apa nyangu ini, Amel? Lek AL. Lambilnya kuali, guys. Resep. Dengan kawan masuk ke enek. Kita kan enek deh. Enek. Lah kok dolaran HP ae kok tak bino ae leh. Biasane kowe kok duwe. Engko melu kok tak golekna, Mas? Iya. Sore-sore ini kira-kira. Iya. Lep. Ya, baru kan aja lah, Mel. Iya, baru. Yang baru nggak repot kok. Neng, ada biasanya uangnya ini pas. Boleh neng, neng gue neng. Biasanya sih, gak apa-apa. Saya enak-enak loh, Mel. Jadi ini mantan ada sepele buat gawe ponting besar. Iya, semarin aku malu malah ngamel. Apa-apa mari ngeluh. Ada serangan nyelu ada gres. Mari apa-apa mari mari ngeluh aku. Ora kowe tok. Wis jam awan.
nek kari ya bingung. Maknya tani lombok aku ya. Ada apa gambang kecil pernah? Entek. Jadi kayak saya ke sesuatu ya bingung. Boleh. Tunjuk guys. Lombok, Rembang. Lo piket ya guys. Wes pernah tak berkubung. Asar guys. Bos, minyak. Minyak itu kan 16,5 terus. Ya. Mbak apa telur seperempat ya? Bu, mbak apa lah? Mbak apa, bos? Aku di bawah lali gitu tuh kuapen nih. Bos kuitok kok ya? Aku berapa? Dua tiga. Oke. 23. Amit. 20 kira 3,5 kembali 900 ya. Oke. 23 kembali 2,000. Iya. Cing utangi cing. Utang duit. Duit sak tas guys ngori rene. Lonceng lo, masa apa lah? Lah janji kacang lo. Oi, wah ustaz tuh sak tas deh nih, wah ya nih, mau ngerti lagi? Kucing sak tas tuh lagi. Enak tempe iki seneng kan kuki? Le tempe le. Tiga lulu komet lombok lomboknya 5,000 berambangnya seprapat seprapat lan tak belas sih bawangnya 5,000 ae. Apa jangan asem apa le? Mbak Burgess kelas 5. Sego jagongnya kayak telu lek. Thank you.
Pira tuh? 35. Oke. Brambangnya 12 jam. Iya, brambangnya saiki koyo emas. Iya. Tempe, kacang. Gak ada kerai. Oh. Kerai kok pele kan. Kuwi lho gak iki kacang siji aku. Eh, kacang. Kacang. Piro kacang? 2,5. Kayak siji. Loro setengah apa telu setengah? Loro setengah. Oh. Terus dongtela. Iya, dongtela apa ora ya? Apa kerai lek? Kacangnya mungkin ini kipirai? Mbak, kacang mau ngasih. Anak. Pakai tahu. Terus kue tak lah, aku lah. Amit. Iya. Nanti kacangnya pret. Ini gimana pak? Apa ini? Sepeda? Iya, apa pak ini? Oh, apa pak? Tenang. Mbak, kerai mbak. Satu. Pira lagi? Tapi tak jangan asem loh. Eh, kebok aku tuh. Selempar sopoh. Wis, cek kape iki. Oke ya. Apa buatan? Semongko kelubrukan nih ini bos. Bos gak ada melon bos. Semongko. Apa nyabrang lagi badang-badang. Ben bos. Apa berangkat? Alah stok entek. Masak enak. Ora enak, ora tau masak enak. Hati-hati. Wah, apa nih? Lek sarapan, sarapan mbok apa? Mboten nih lek, duwe dhewe ning guri. Mboten. Duwe gedang dhewe aku. Wis mateng. Wis mateng. Ki mau sarapane wis adanya pemirsa. Lho tuku brambang sak kira 12.000 guys kualat. Atik brambang. Ya, sangga musim rendeng. Bawange 5.000, brambange 12.000. Lombok mak sing mbok tunggu-tunggu lombok. Yeah. Lomboke 5.000. Murah guys nek lombok iki. Ini nenek saya umang atus, biasanya saya u, tapi kia api hijau. Saya sudah dipangan jangan bek jangan asem oh jios sih. Kacangnya rongi umang atus. Nek belanja neng goni wong bakul kacang ki guys ki kacangnya seger seger, larang sidik tapi seger enak. Mak pak tak tukar sego jagung mak eh. Pak eh diharuskan, mam sego jagung. Tiga dicampur sego wadang kok nek sego wadang tok wonge ngesakno aku pemirsa aku teng ora kolut ini tempene 5.000 guys untuk tiga ya mak yo pak nek mangan sego wadang iki dicampur sego ngene iki siji iya ben sate. Ben wedi nek ora kolut ya mak yo nek sate to heeh yo wadang yo ndok tuku seprapat guys embre guys yang penting dino iki kok enak
biasanya tuku baru. Kok tuku pindang ya Mbak Denjoy, guys? Sekali-kali tuku iwak seger, jenenge pengen iwak seger apa ya, Mak sing Mbok Duyani? Iwak seger? Heeh. Ikan laut iki lho. Wong ora doyan. Oh nek banteng doyan. Iya, lah nek iwak laut liyane sing seger-seger. Enggak tahu pernah masak. Enggak pernah, guys. Pengen tak pangan iki. Dhewe iki nek lele-lele asli Oman iki mari mangan nek kok pasar mak ning tenan iki lho, Mak. Enggak gelem pemirsa. Ora ki mau ora anu, guys. Glonjo ning pinggiran kowe roh dhewe le, ora mlebu-mlebu pasar. Ning pinggiran. Lah kenapa dek pinggir pinggiran? Ora mlebu suwen. Lakon. Wes ngono yo, guys yo, aku tak ngopeni dapin. Terima kasih yang sudah menonton channel Denik Smawis. Tak dongakno rezeki tambah lancar, diparingi sehat, seger waras panjang umur. Mbak Deni pamit becik ketetek laku tara dadi wong apik jo sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek gak mandi le. Heh? Kak Adus. Mandi gak mulih. Eh, ya mantuk ae berki. Eh, ya enggak tipu. Aku tipu jongkrok nang ngono to. Jahat men kowe. Lah aku mang tipu glendangan gak tak jiwat sih kowe kok. Aja ngono to. Kayak kono, kayak kono. Yo, pecah goblok. Cak iki jaluk di ngadang kolo esuk-esuk. Pecah apa ora guys iki? Ndang kowe. Kuwi ngonoan urung-urung tak blok guys masanem kowe. Urung tak orang tak resi kok dadak man sing ora-ora kowe. Pokoke nyemake kok maju, pupune tak olor kok wis ngono ae. Alah kok sing ora-ora. Kene dhewe kesel anu urip kok kowe dadak blok guys ngene ka lho. Ngono kae wis diresiki mbek mak e. Tanang, pasang kok. Duh, iki ada rokok tak kendari yo mak yo. Wis bar diresiki yo ngono ne. Sing banyak diobong ya. Eh? Yang kolo kok guys kowe. Kowe nek ngarani. Ndang kowe ndang wani mbek aku kowe. Ndang terusno. Pengen tak olori pupunmu kowe.